Oke, terus. Kayak arek Cilimil. Lho, ono apa iki, Rek? Waduh, ono demo iki. Kata ono demo iki. Halo, gimana kabarnya, Rek? Tak doakan kabeh baik-baik aja ya. Baik. Oh, iki ono anu, Rek, di sebelah kiri iki. Ada MOG. MOG itu kepanjangannya apa? MOG itu apa kepanjangannya? Meteor apa sih jenenge? MOG itu sumpahon. Baru kepanjangannya MOG. Mall Olympic Garden, Rek. Oh, kok niku ya apa? Mall Olympic Garden, wong desa ya ngene iki. Orang desa masuk kota, Rek, ya sing ngene iki. Gak paham kepanjangannya apa iki apa. Ngono. Hehe. Kok iso. Iki jalan Kawi, Rek. Ya. Iki aku habis dari rumah temanku yo. Soalnya gara-gara kabut, kalau kalian nonton di videoku sebelumnya yo aku kabut keliling-keliling di Ijen terus sama di Suhat ya. Nah terus saiki aku pengen delok dalane dan situasine ono di alun-alun. Oke, blek bedung. Ya, Rek. Alun-alun, terus yang satunya di mana itu? Di sih? Ada bulan, Rek. Ada bulan. Minggir. Ada Pak TNI, aku tak minggir aja. Pak Pol. Oke. Balapan ngomong, Rek. Wah. Iso meloki truk e. Padha-padha balapan ngomong meneng ndek mburine. Wis, Rek. Nah, iki ana alun-alun. Rek, aku tak juga sebelah kanan ae, Rek. Nah, di sebelah kanan iki ana alun-alun, Rek. Nah, iki alun-alun di sebelah kanan iki. Lho. Iki ana SIM pisan iki. Iki ana perpanjangan SIM, Rek. Nah, iki alun-alune. Lho, ketok apa ora kon, Rek? Alun-alun. Rek, oh iya ana wong SIM-SIMan barang, perpanjangan SIM, Rek. SIM. Alun-alun iki, Rek. Iki ngarepe ana Ramayana. Hehe. Ya iya. Jadi ana mobil, ya apa kon niku? Lho, iki, Rek, alun-alun, Rek. Lho. Alun-alun. Kan ketok, Rek, gak ketok, Rek yo. Aku tak giring-giring soalnya tak taruh di dada kamera gak sepiro ketok ya. Ya kayak ngene iki situasi ini, Rek. Wih. Kan mandek dulu, Rek ya. Mandek tok ae, mari ngono balik maneh. Ki alun-alun, Rek, panggone alun-alun iki. Wet. Wih, mandek dulu, Rek. Oh, alun-alun, Rek. Wih. Dilarang berjualan di area taman. Ya kayak gini, Rek, di sini yo. Alun-alun. Iki saiki katene neng iku. Nanti nang Malang Kota. Tuh ono apa iki, Rek? Oh, ada penebangan pohon. Ya. Iki ben rapi norek yo. Nanti khawatirnya kalau terlalu rimbun malah menghambat pengendara lain. Oke, yuk, boom. Jangan salah kau beli ke Jokowi, bebuku jijik kabi, belum kabi ya biura. Oh, pamora maksudnya aku ngomong kau ini gue, yo. Apalagi mana, Rek, yo. Beli kerja kalau kerja kabi, bukti bola kerja boleh kerja, kali habis juga kerja baik. Ngerti gak kau niku artinya, Rek? Artinya adalah hati-hati di jalan. Hehe. Ngomongnya tuwa tebane artinya ndemen. Kok iso. Iki muter mana, Rek? Wong gabut ngene iki. Aku asline gabut artinya gabut itu lo nggak paham, Rek, maksudnya gabut iki. Gabut itu bosen, boring ya kalau nggak salah ya.
Aku soalnya kalau gitu itu nggak pernah tanya-tanya, rek malu rek. Paham ora kon malu nih. Maru gara-gara waduh wong desa, oh, padahal wong desa asli nih. Hehe. Rek ambil diri rek. Oh. Iki baliknya kalau nalun mana aku muter ya, soalnya untuk ke arah Malang Kota, Bundaran Malkot rek, yo. Iku harus apa? Yo harus iki rek. Apa jenenge? Aduh motor iki langsung banting rek. Nah, iki deh, iku mau alun-alun kemarin tak tutup dengan awakmu iku mau. Pantang menyerah. Banteng merah putih iku lho ono sing kulo rek film iku lho di dhuwur iku lho. Rokok iku yo. Yo. Jangan merokok rek, merokok adalah nanti terkena kanker. Kanker gorokan, kanker apa, mbuh apa ae iku. Seraro. Tapi gambar ngeri rek yo, gambar rokok iku yo. Sing bolong-bolong ngene ngono, ato. Oh. Nak remak, Dok. Mok-mokan. Oh. Gua sapa iku, Bil? Ora ro aku. Untuk jalur ke Malkot rek, ke Malang Kota Bundaran. Oke. Oh yeah. Oh. Ini lewat sini rek, yo. Jalurnya memang lewat sini, katanya lewat ndi. Nah, iki langsung ke ndi rek? Langsung ke kanan rek. Weh, tumben dalane sepi. Biasanya rame. Weh. Si rek tak salah rek, kentengan truk gak enak. Ya, iki pasar burung rek. Yo, di sini pasar burung. Nah, iki lho di depan iki lho. Tapi aku nggak pernah masuk ke situ sih. Pasar burung kayak apa rupanya? Rupanya kayak apa itu nggak paham. Itu pasar burung di Malang rek, Malang Kota. Oke, terus. Kayak arek Cilimil. Lho, ono apa iki rek? Waduh, ono demo iki. Kata ono demo iki. Lho. Apa iku demo ta? Waduh rek, ono demo rek. Tapi terus mari demo nih. Waduh, ora iso lewat Malang Kota. Waduh macet iki. Wadah, wis. Ya apa le ngono iki? Yo berhubung di kono macet dalan rek, aku tak balik ae. Iya balik wis. Aku balik rek, macet ya. Gara-gara iku mau. Apa jenenge? Ono demo. Begini macet aku balik rutene. Aduh. Balik. Untung gak sepeda rek. Gak motor gak iso langsung munyer-munyer kok ngene iki. Itulah kelebihannya naik motor rek daripada pakai roda akeh. Waduh, roda akeh. Waduh ngeri rek. Ono demo. Ya wis. Putar balik ae ngaplu enggak tak duduno. Gimana? Ayo tempatnya. Yang kalian kangen-kangen sama daerah-daerah. Oh iya rek mangkane kok sepi ya. Intine dalane di akeh sing di stop dulu maksudnya tertimbun di kono iku mau rek dalane. Iya. Dengan sangat terpaksa aku kembali lagi. Kok iso. Terus iki lho ndi enak yo. Lewat kiri gak oleh. Lewat kanan. Iya, lewat kanan. Yo. Ayo sore, kapan-kapan aja lewat bundaran yo. Tak pikir wes selesai demonya. Ternyata masih ada demonya di sana. Aku tak tahu jika ada demo seperti itu. Mbuh, tambah suwe nyanyine kok tambah gak nyambung. Pak D. Oke ae. Iki daerah Malang Kota sing lumayan panas. Panase polae apa akeh bangunan nih.
wit-witane tambah entek. Yo sakarepmu dhewe. Oiso. Sik, njuk kanan rek. Ngeliting aku iki. Sabar. Ngeliting sik. Wih, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Oh yeah. Oh, jadi kono rek. Gak ngerti iku mau demo apa ono anu rek, apa jenenge? Ada acara aku nggak paham. Soalnya yang aku ngomong demo, soalnya yang kemarin kan demo ya. Sekarang bulan apa sih? Oktober. Yo, sekarang bulan Oktober. Oke, pelan-pelan rek. Ini memang jalannya di kene kita daerah macet. Ya sini iki. Arjosari, Surabaya, terminal Arjosari, kenceng. Dinoyo Batu, nenggo. Oke. Nah, di kene ono McD drive-thru. Waduh. Di kene kudu hati-hati rek. Ya. Sampai enterek, sampai mati iki anune mesine. Malam lewat tak kayak otomatis. Nah, lampu hijau. Langsung maju. Iki lho, nah iki toko Avia rek ya. Ini toko Avia adalah toko yang paling tua dewi di Malang. Salah satunya, nggak tahu sing lainnya opo, aku nggak paham. Setahu iki Avia. Dan ternyata nggak iso lihat iki bundaran Malang Kota. Padahal kangen rek asine ndelok bundaran-bundaran ngene iki. Lagi naik. Kalau lewat kanan itu aku tuh bingung rek yo. Seharusnya kan lewat iki ya, lewat kiri kan, lewat kanan kan nggak boleh. Tapi kebanyakan orang-orang itu lewat kanan. Soalnya apa? Kadang soalnya di jalan sini itu kadang dipakai parkiran. Jadi bingung orang-orang ini. Oh belok diambil kiri, tapi dipakai parkiran. Tapi ya nggak ngerti lah. Itu wis jar nih urusan wong, aku gak melok mikir. Yang penting gimana caranya aku mentaati aturan lalu lintas rek, ngono ayo. Daripada ketilang rek, eman duwe bisa buat acara kepernikahan temen. Oh, aduh, bisa. Oh iso. Wis lek ngono iki aku wis katene anu rek, katene nyampe panggone koncoku maneh ya. Wis wong gabut ya ngene iki, bingung gara-gara kerjaane mari kabeh. Nah, wis mari ngono langsung jeglek rek anu apa jenenge? Gak lapo-lapo. Dadi engko iki aku mulai langsung ngerjakno garapanku maneh ya. Pas posisine nyantai ngene bingung. Biasanya kepen nongkrong ae. Iki ana ndek iki. Dek apa sih iki jenenge? Iki ana GSI rek Gunung Sarintan, ngerti Gunung Sarintan ora kon? Nah, ya sing ngene iki. Nah, ya Gunung Sarintan di sebelah kiri. Jalan opo iku? Iki jalan apa Legend? Oh, di ngarep iku Legend Sutoyo kan. Iya. Ya wis lah rek, lek ono tak marang ndek kene ae ya videone wis. Iki marang ono satene ngulih. Nyantai ya. Ya wis. Ya wis ya. Ono ae. Dilanjutnya ada video selanjutnya rek. Ono wiyu-wiyu di mburi apa nih. Ya wis ya. Yuk.